urang saka limo dudu pendowo luwih saka limo uga dudu pendowo inggih leres ing mongko ingkang disemurupi kawula ngamarta mung kali Harjuna Dewi Kakang Prabu Punta Dewa Kakang Mas Warkodoro adiku Nakulus Dewa padha murca saking praja ngamarta mongko tanpa pariwara aku jentan para wang kakang sempar ora jenak mapan ing kasatyan Madukara kang mangkono kakang aku bakal ngupaya ana ngendi palenggahaning kakang Prabu Punta ingkang wektu iki jengkar saking praja ngamarta kakang nggih Ndara sekalipun ing neraka kula kinten mboten jengkang langke bet-betipun dados talendra menika minangka sangsang agung para kawula ngamarta mbok menawi kemawon Kang Raka Prabu Punta menggalihaken kados pundi supados kawula ngamarta saged gesang kanthi sekeca lan prasaja Gus lan menawi ndur badhe madosi monggo kula sarujuk sanget tumrap kula dherekaken Ndara Harjuna Lawang Indriya mengu mengu mangun kong kanduan rimeng oh lewat ngopang pokanin yang tang puluso mengusang dia pukomo ayo batu jalan lagi. Monggo kau dari akhir Gus. Kagem radyan janaka Kang Busana miyos saking guwa kaget sangya para-para kawan Bathara Guru iki wah sangya manik maya terus nggih Bathara Guru kok alah Pak Guru yang ini mangkat Kakang Semar aku pangling kelawan aku ya ora pangling kok ki adikku kok Kakang aku bendaramu Janaka mau
Kaget iki gotong royong to. Saya pun perlu kaget iki kok. Ndara Janaka? Iya, Kakang. Nalika aku manjing guwa ana cupu wadah busana. Bareng Gendaga ndak buka jebul isi busana, ndak agem iki ageming pulun Bathara Guru, Kakang. Lah sing duwe nang ngendi, Dik? Ndak kok sarang kok gletak-gletak. Wah, engko kayak di maling uang, malingi turu terus lali nang gua sing dijupuk makai di negono. Lah iya toh kok wageman mau wageman luhur ndak kok sanggon-nggon ya bang lu kayak digadek nih sih oh ibu jomu tak gari gadek sih ini orang mangan Kakang Prapati juga muno ayo Kakang tinggal baca lagi laku orang disini kagungan busono ini ini sinambi ngupati ke ngerokok pun tuh diosak katan Gus. Taloko kaki langit mambang tangpas mulang upaman eko wintang kuliwo kusumoyo sumawur lumak lekeng sekar kati jalado Uluk Tresno Nuwun kula pulun sang wanami jidhateng pun Tresno wis sawetara swenggon kita malak ing rasa ulun. Eo dene kita durung matur monggo apa to kang dadi wigatine. Yen wis ana kang bakal kita aturake, ulun bakal midhangetake nggih Narayana. Ibu kula ngestakaken dawuh. Pulun
Suwan kawula Kanjeng ing ngaten sung ngembun jupuk kulun. Kawula namung kepengin nyengadang tumuling wahyu katentreman. Nenggih. Wahyu Tirta Manik Maya Mahadi ingkang wigatos badhe kangge srana lajeng negari Ndorowati pepulun. Ya ya kula tresna. Ora kliru menawa kita nyuwun wahyu Tirta Manik Maya Mahadi marang panjenengan ulun hawe. Ya mung ulun kang pinatah dening Gusti kang nyipta jagat supaya nglumantaran kita muring kanugrahan mau ya nggih. Ya mung sadurunge ulun miturut kang dadi penyuwun kita gitu.